Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken nami kula Atika Wulandari saking kelas kaliwelas TBIB sekawan absen songo. Kula badhe maca kekuritan kangge tugas basa Jawa. Kerja bakti. Latar bareng-bareng diresiki. Saben wayah Jumat dilakoni. Kewajiban warga desa iki kang sinebut kerja bakti. Guyub rukun warga desa. Tua enom podo bantu. Masio nganti panasan. Ora bakal dadi alangan. Dilakoni saking ati bunga. Iku kaindahan kerja bakti. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.